rembukan perkara panembah, perkara kapitayan, rembukana karo Yayi Puntadewa. Kuwi wis cocok, kuwi wis pas. Ning yen kepengin rembukan perkara endahing seni lan kabudayan, rembukan perkara wong wedok sing ayu, rembukan perkara kimcil-kimcil, lila lagawa ing driya. Hangga ganjar saben dina agung tenya paring dana lire kang bawa laksana ana tepi pangandika Yuwang Dede Kalaludara Mas Patik Raja Dewaku ya bandaku ya amalku dhewe. Anak Anung Anindita putraku bocah bagus Kulup Jayatsena. Nok nuringgih Kanjeng Rama. Ingkang putra pun Jayatsena ingkang kepareng sowan wonten ngarsa paduka Kanjeng Rama. Keparenga kula ngaturaken sumungkeming pangabekti mugi kunjuk sahandhap pepada paduka Kanjeng Rama Dewaji. Ya. Wis ndak tampa gawe bombong mongkok rasane wong tuwa. Ora liwat pangestuku tampanana ya ngger anakku bocah bagus Jayatsena. Puja pangestu ingkang rumentah sampun kula tampi. Kula candhi mugi handadosaken arah daging kayuwanan kula Kanjeng Rama. Kowe mestine kaget ndak timbali Jayatsena. Nggih. Garagapan raosing manah kula. Lepat kula menapa, dosa kula menapa suwawi kula aturi paring dawuh Kanjeng Rama. Kang putra pun Jayatsena sagah anampi paukuman saking Kanjeng Rama Dewaji Prabu Jarasandha. Wah, la dalah. Ya mangkono kuwi anak Anung Anindita bisa junjung derajate wong tuwa. Wani sara bau saguh nampa pidana saka pun Rama. Nok nuringgih. Suwawi kula aturi paring dawuh Kanjeng Rama. Ngene. Kowe apa wis krungu kabar kang sumebar pawarta Kang Warata? Apa sing dadi gegayuhane ramamu Jarasandha iki Kulup? Lho, ingkang pundi menika? Piye? Ingkang pundi? Babakan sesaji Kalaludra. Lamat-lamat sampun kathah para kawula ingkang sami rerasanan. Bilih paduka Kanjeng Rama badhe ngadani wujudipun sesaji Kalaludra. Menawi keni winedaring kathah sesaji Kalaludra kala wau kados pundi menggah jlentrehipun Jayatsena. Sesaji Kalaludra mau wujuding upacara syukur kunjuk marang sesembahanku Bathara Kala. Ya Sang Hyang Ludra dewaning kesugihan. Pun Rama percaya kalamunta yen wis kasembadan ngadani wujuding sesaji Kalaludra, kasugihane Prabu Jarasandha bakal awet. Run tumurun rah tumrah tedak pitu turun pitu babaring tumuwuh. Kang Tagak piye belung? Tak kira sinuwun Prabu Jarasandha iki sing uripe wis keceh bondo donya. Ki rasane tak kira ki wis marem, atine wis ayem. Tinemune ya durung ya Kang. Isih
duwe rasa wedi melarat niki. Ketitik bakal ngadani wujuding sesaji kala ludra ing pamrih kesugihane iso awet nganti tedak turun pitu ya Kang. Ya lumrah lung. Jenenge menungsa ki lumrah. Jenenge menungsa ki ora kulana, ora etana. Yen kelangan siji bandane, loro pangkate, iki jelas wedi. Ayo. Kamangka wong lanang ki yen sugih, yen lagi nyekel dhuwit ki rumangsa aji mumpung. Terus adat saben nggo royal. Apa iya piye ta? Wis rumus kuwi Kang. Rumus, heeh. Wong lanang ki nek saya sugih, saya nakal, nek wong wedok ki saya gelem nakal, saya sugih. Contone, piye? Contone guyangan. Oh iso guyangan barang. Jayacena kados pundi Kanjeng Rama? Sing tak ajab kanthi pun Rama ngadani sesaji kala ludra iki supaya bisa dadi sembada ngadani sesaji kala ludra bakale dadi ratune wong sak jagat gumelar. Kesugihanku awet nganti tedak pitu turun pitu. Kabeh mau kanggo sapa? Kabeh mau ora ana liya, ya mung kanggo kowe, anakku bocah Sigit Jayacena. Sakusipun Rama lengser ke Prabon, besok sing dadi ratu ora ana liya kejaba mung jeneng sira Jayacena. Ya iki sing jenenge napake anak putu. Kuwi lho Lung. Piye? Sinuwun Jarasandha ki ketang tresnane karo putrane, merga sing diajab besok dadi ratu ki ya anake dhewe. Dadi Sinuwun Jarasandha ki bangga duwe anak kaya Raden Jayacena. Aku ya bangga kok karo anakku, Kang. Pak anakmu bangga. Bangga. Lah kok bangga? Wah, saiki wis kelas 2 SMA. Kelas 2 SMA. Heeh. Ya berprestasi meteng Kang. Cangkemmu wong tuwa ora urus. Ngaturaken panuwun duh Kanjeng Rama. Jayacena kula wonten dawuh. Mongko sesaji kala ludra kuwi mau syarat saranane pun Rama kudu bekakak ratu 100 negara. Nyembelih ndase ratu 100 negara mapan ana ing alun-alun negara Magoda. Pun Rama bakal yasa geni murup. Sak rampunge ratu 100 negara tak bekakak utawa tak beleh ndase ratu 100 negara bakal tak jegurke ana geni murup. Bebarengan kelawan jokke marang sesembahanku Bathara Kala ya Hyang Ludra kanthi srana iki pun Rama bisa ngratoni jagat raya. Waduh Kanjeng Rama. Yatri sang kapirang muri nanggul kinempit kempit dosa ngretnaning bawana Kanjeng Rama lepat nyuwun pangapunten menapa sampun dipun penggalih lamun to badhe bekakak ratu 100 negari kala wau. Menapa sampun dipun penggalih babagan tuna lan badhenipun Kanjeng Rama. Dasarmu apa kowe ngucap sing kaya mangkono?
lamun to anggenipun badhe napakaken anak putu kanthi srana ancik-ancik kacilakan kang sarta kasangsaraning asanes. Nyuwun sewu. Nyuwun sewu. Ing benjangipun Kang Putra boten badhe kersa jumeneng dados ratu ing Magoda menika. Awit niki mengke sisip sembire luput katuranggane. Badhe nggelat. Oh. Kaca montap berke netap duka yayasinepi Jojo bang mawinga-winga hangis yang sadelek mejang kaya dalang nuturi kaya kiai cilik digedhekke bareng gedhe nuturi karo wong tuwa. Anggonku bekakak nyembelih ratu 100 negara iki mung kanggo dapurmu le. Jayacena. Besok kowe yen wis dadi ratu mung kari ngepek ayome, ngepek kepenake, ora usah rekoso. Nanging Dewaji. Nanging kula mboten sarujuk menawi kedah ngagem sarana ingkang daksya mekaten awit wonten paribasan cukup ora ana gunane aku duwe anak kaya reget rambah Magoda pedang liganku sing bakal nyikar gurumu bosen aku duwe anak kaya dapuramu Jayasena sinuwun kula ingkang sowan sinuwun. Ya jagat ya dewa ya Bathara. Yen ora sisip panduluku iki kaya tekane lakar kados mekaten Sinuwun. Lakar kasinggihan Sinuwun. Lho nggih Sinuwun. Piye? Piye pawartane anggonmu ndak utus ngerangket ratu cacah 100 negara? Apa wis entuk gawe? Mugi kawuning ana Sinuwun. Kula Yayi Dimbaka dalah Kakang Supala sampun kasembadan ngrangket ratu minangka tumbalipun sesaji Kala Ludra. Ngantos dinten sakmangke sampun ratu cacah 97 ingkang sampun kasembadan karangket wonten jroning pakunjaran Praja Magoda. Ratu cacah 97. Nuwun inggih Sinuwun.
Tegese kurang 3. Yen ngono enggal genep ana. Yen ora genep 100 ora bisa sinebut sesaji Kalalodra. Lajeng kersa paduka sinuwun. Nalindra pundi sinuwun ingkang paduka kersakaken minangka dados ganepipun. Kanggo ganepe ratu 100 negara. Yen to mung ratu cilik-cilik agumoh bakale kurang kenca kok kurang kuncara ora bakal kondang. Genep ana 1 Ratu Ngamarta Prabu Puntadewa. Angka 2 Ratu Ndwarawati Prabu Kresna. Angka 3 sing pungkasan ya kuwi Ratu Mandura Prabu Baladewa. Kuwi sing dadi genepe. Waduh. Ratu teluke tek abot kabeh. Ratu teluke angele ora umum. Ora usah ngresula. Yen kowe ora saguh ngrangket ratu telu kuwi mau, kowe nggih. Nuwun inggih sinuwun sagah. Yen to pancen saguh, aja nganti slintro sing dadi rasamu. Tumuli budhal. Aja pati-pati bali yen durung kasembadan ngrangket ratu telu kuwi mau. Nuwun inggih dateng sendika. Budhal dina iki. Yo jagat Dewa Bathara yo jagat Pangestungkara. Nista temen pakartine Kanjeng Rama Dewaji. Kukuh bakuh kaya Tuguwaja. Duweni niat kang angkara murka kepengin nyembelih ratu 100 negara. Aku kang dadi anake kudu kepiye? Abote panandang kaya mikul bumi. Duh Dewa. Jayatsena nyuwun pepadang Dewa.
abrang pendet langenira sang nar pati lampah hira Allah kinarabak padaya yuarna nira Yuwang suksma mangadi luwih payungana marang panjenengan ingsun kang angka sepisan ora lirwa ngaturake rasa puja lan puji syukur kang jero tumrap purbaning Gusti kang akarya jagat kang wis malimbarake berkah kenikmatan keselamatan kang sarta kawilujengan lair kang sarta batin marang Prabu Puntadewa
sumrambahe para warga Gung ingkang mapan ana negara Ngamarta kene. Yayi Werkudara barep kakangku ana apa? Janaka wonten dawuh Duh Kaka Prabu. Dina sakmengko diprayogake anggonmu lungguh Yadi. Sawetara pun kakang nyuwun wanci kang sarta nyuwun inah kanggo srana manembrama rawuhe para pepundhen sekarone. Kang dina sakmengko kepareng rawuh ana negara Ngamarta iki ya Yayi. Ya. Sasana saha wanci tak borongke marang barep kakangku. Oh, kepareng rawuh. Matur nuwun Werkudara. Duh Kaka Prabu. Kaka Prabu jejimat pepundhen kula donya prapting delahan. Kaka Prabu Sri Bathara Kresna. Sarawuh paduka Kaka Prabu Sri Bathara Kresna kula ngaturaken kasugengan tumrap rawuhipun Jeng Kaka Prabu ing Dwarawati. Kawula nuwun inggih Yayi. Katampiya andadosaken saya raket supeket anggenipun kekadangan ing antawisipun Dwarawati lan Ngamarta. Kula Prabu Kresna dalah Yayi sami aji sumrambahipun kadang-kadang kula para Pandhawa boten langkung taklim kula mugi kunjuk wonten ngarsanipun Yayi aji ing Ngamarta. Kawula non nun inggih Kaka Prabu. Gorawalan anggin kula mundi kapetekaken jaja rumeketing Wardaya miwah ana rah daging kayuwanan. Boten langkung sumangga kula dherekaken lenggah ingkang prayogi Duh Kaka Prabu. Kawula nuwun inggih Yayi. Karaos boten kirang prayogi lenggahipun Kang Raka ing Dwarawati. Kaka Prabu ing Mandura sami sugeng rawuhipun Kaka Prabu Baladewa wonten ing negara Ngamarta menika Duh Kaka Prabu. Wih, lah salah. Yayi niring sambikala jinangkung dening panguwasaning zat ingkang murwing zat satemah anjalari lulus raharja praptanipun Rakanta ing Mandura wiwit bidal saking negari Mandura ngantos dumugi ing negara Ngamarta tansah Kaka Prabu dalem Yayi sak rawuh paduka Kaka Prabu kang rayi ngaturaken pasegahan panakrami mugi kunjuk wonten ngarasanipun Kaka Prabu ing Mandura. Nuwun inggih Yayi. Dahat katedha kalingga murda seh panakraminipun Yayi Aji Ngamarta ingkang rumentah dhateng Rakanta ing Mandura. Kosok wangsulipun Yayi. Kosok wangsulipun puja pangestawanipun pun Kakang Kewala. Mugi kunjuk wonten ngarsanipun Yayi Yudhistira. Nuwun inggih Duh Kaka Prabu. Katampiya dados pengaji-aji boten langkung sumangga Kaka Prabu kepareng lenggah ingkang prayogi. Nuwun inggih Yayi. Kula kinten sampun boten kirang sekeca anggenipun Kang Raka marak seba wonten ing negari Ngamarta menika. Kejawi saking menika Duh Kaka Prabu. Slendra ingkang raos slendra ingkang batos andadosaken kagiat sajroning manah dupinjeng Kaka Prabu ing Dwarawati dalasan Mandura kesdu rawuh wonten setinggil praja Ngamarta. Keparenga kula nyuwun dawuh baya wonten wigatos ingkang pundi ingkang rayi Ngamarta sumedya ngangklungaken jangga hanilingaken karena nyadong rumentahing sabda pangandikanipun Kaka Prabu ing Dwarawati. Permara reh manguswamya ngambrangang kadikaronaning kasuhasih ring marga Hamalatgung risang ganta mastrat maca lengleng lalu mangulati Surya mangrangsang wayah Surya mangrangsang wahanto
Yayi. Yayi kadangipun pun kakang ingkang saklangkung kula tresnani. Kamuni ngono. Prabanipun pun Raka Sarimbit wonten negari Ngamarta sepisan tilik dumateng kayuwananipun kadang para Pandhawa. Puji syukur kunjuk dhateng Gusti kang ngakarya jagat awit sedaya para Pandhawa tansah pinayungan kebagas warasan dungkap angka kalih. Kula ngaturaken alam moneng alam menika tembung lawas oneng menika tegesipun kangen awit sawetawis candra laminipun boten saged lawan pangandikan kanthi pratitis kadidene dinten sakmangke. Lah dungkap ingkang angka 3 Yayi. Lugunipun kula punika rawuh tuwuh tandha pitakon wonten salebeting batos awit tri ari kawuri utawa 3 dina kepungkur kula nampi nawala ingkang dipun tapak astani dening Yayi Prabu ing Amarta ingkang suraos sing tulis wonten mriku ngandharaken bilih kula ripalenggahan sakmangke tinimbalan marak sowan wonten ngarsanipun Yayi Aji ing Amarta. Pramila saking menika do Yayi kapareng ora kanta cumadong dawuh Yayi tan prabeda keng Raka ing Mandura. Kula ugi mekaten. Pramila saking menika moga menawi boten wonten babakan ingkang awi wonten pepeteng keng Raka saged madangaken menawi wonten reruwet pun Raka saged hangudari. Koko Prabu wonten dawuh Yayi. Saderengipun ngaturaken pangapunten awit kedahipun kula ingkang sowan wonten Dwarawati nanging dinten mriku malah keng rayi ingkang nyuwun paduka kekalih rawuh wonten negari Ngamarta. Sampun to Yayi, sampun. Kula aturi ngitali raos Durgama kang sarta sangga runggi rikuh kang sarta pekiwuh. Sampun dados penganggep kula Ngamarta kiya Dwarawati, Dwarawati kiya Ngamarta. Boten kula bedak-bedakaken. Dados kresna ing mriki dumugi wonten Ngamarta ngibaratipun kebo mulih ana ing kandhange dhewe. Wonten menapa Yai? Kula adhuri paring dawuh. Koko Prabu, boten wonten ingkang kula suwuni pirsa kejawi namung paduka Koko Prabu. Perkawis mekaten kirang langkung sapta ari kawuri wonten sanggar pamelengan kula karawuhan jawata saking kahyangan Kaindranu inggih Pukulun Bathara Indra inggih lajeng awit Pukulun Bathara Indra ingkang yasa wujudipun bumi wana marta menika lan sakmangke sampun binangun dening para Pandhawa ngantos dados keraton ingkang endah edipeni. Pukulun Bathara Indra paring dawuh minangka tandha syukur binanguning Praja Indraprasta menika para Pandhawa kinen ngadani wujuding upacara syukur kang winastan sesaji Rajasuya. Sesaji Rajasuya lakar kasinggihan duh Koko Prabu. Ananging Pukulun Bathara Indra ugi paring dawuh babakan syarat sarawuh dhateng paduka Koko Prabu ing Dwarawati. Pramila duh Koko Prabu kadosa pundi syarat sarana ingkang kedah tinempuh murih kasembadaning adicara sesaji Rajasuya kala wau kang rayi ing Ngamarta cumadong dawuh duh Koko Prabu. Kadangmu padha warahen dena becik besok amendemo baris kang prayitna
Yuwa saranta wanging Dwarawati dinumpesiku panawak Pandhawa dinumpesiku panawak Pandhawa mekaten Yayi selaras kalian paduka Yayi punta sak Pandhawan ingkang kepingin ngadani upacara syukur sesaji Raja Suyakala mau pranyata menika gegayuhan ingkang sae gegayuhan ingkang luhur lah ewadene syarat sarana kagem mujuti lumadining sesaji Raja Suya wau cacahipun wonten 3 syaratipun wonten 3 inggih kedah dipun rawuhi Brahmana 7 ingkang gentur tapane manteng semedine cinaket kelawan dewane menika syarat sarana ingkang angka 1 lah dungkap syarat sarana ingkang angka 2 syarat sarana ingkang angka 2 lumadining sesaji Raja Sayakala wau inggih punika kedah dipun rawuhi Ratu Satus Negari ingkang kanthi lila legawa gambira marwata supta minangkani undanganipun Yayi Prabu ing Ngamarta. Lah dungkap ingkang angka 3 syarat ingkang angka 3 nggih kedah mawa tumbal utawi pangurbanan wujudipun Ratu Angkara Murka. Maknanipun Yayi Prabu Puntadewa dalasan para Pandhawa kedah mejahi kudu mateni ratu ingkang dados sukertaning jagat waton syarat 3 kala wau sagedipun pinangkani jengandika Yayi Aji ing Ngamarta fa insyaallah saged ngadani wujudipun sesaji Raja Sayakala wau mekaten Koko Prabu nun nggih syarat angka 1 menawi kedah ngrawuhaken pandhita ingkang gentur tapane manteng semedine winong wong kalih dewane punika kinten kula saged mujuti suprandene syarat ingkang angka 2 menawi kedah dipun rawuhi Ratu Satus Negari kanthi gambiraning ati mbok menawi Kang Rayi inggih saged minangkani nanging duh Koko Prabu syarat sarana ingkang pungkasan ingkang kedah mawi pangurbanan menika ingkang sanget mboten jumbuh kalian manah kula. Lho, dasaripun kok mangkaten? Koko Prabu. Pit. Mejahi tiyang ingkang mboten ndarbeni luput kalian para Pandhawa. Wiwit duk nguni ngantos sepriki para Pandhawa menika gandrung kalian kerukunan lan gandrung kalian rasa tresna asih. Gunanipun menapa Pandhawa ngadani syukuran kunjuk mring Gusti Kang Mahanasa yen syarat saranane kedah ancik-ancik bangkine liyan. Nyuwun sewu, menawi syarat menika kedah disembadani badhe kula wurungaken kemawon, badhe kula batalaken kemawon, anggenipun kula sak Pandhawa badhe ngadani upacara sesaji Raja Sayakala wau duh Koko Prabu. Bima wang-wang kunta kumpul patang gedhe sayang gongkara gadane romobat mahabit jeliteng Kresna kakangku Dara piye Yayi nggonmu srawung karo Pandhawa ki wis pirang taun ora kena diitung nganggo taunan dasare merga srawungku karo kadang para Pandhawa wiwit jabang nganti crapang wiwit indil-indil nganti ondol-ondol yen to pancen wis suwe anggonmu srawung karo para Pandhawa kenang apa kaya ora apal karo watak wantu solah selagane para Pandhawa siji lan sijine karepmu piye Werkudara suci kowe cocok rembukan karo mbarep kakangku
Yen to kowe kepengin ngrembug perkara endahing seni lan budaya, kowe cocok rembukan karo Janaka. Yen kowe kepengin rembukan perkara ingon-ingon raja kaya kebo sapi lan sak panunggalane, sarta rembukan perkara tetanduran nandur sing apik ki piye, kowe cocok rembukan karo Nakula lan Sadewa. Ning yen kowe kepengin rembukan piye arep mateni wong, ora usah rembukan karo sapa-sapa. Rembukano karo Werkudara. Paham? Cocok. Cocok aku di. Yayi Kresna kudu eling. Yen kowe kepengin rembukan perkara panembah, perkara kapitayan, rembukano karo Yayi Puntadewa. Kuwi wis cocok, kuwi wis pas. Ning yen kepengin rembukan perkara endahing seni lan kabudayan, rembukan perkara wong wedok sing ayu, rembukan perkara kimcil-kimcil, kuwi rembukano karo wong loro, siji Janaka, loro sing girong. Kuwi ngerti paham regane pira? Ngono sing penabuh arep ngarepke bayar pira kok bayar jenglong pira, wis paham. Ning yen rembukan perkara mateni wong, aja rembukan karo sapa-sapa, ning rembukan karo siji Werkudara, loro Baladewa. Paham? Nggih kok Prabu kabeh do nesoni aku piye lho iki. Yen gugu mbarep kakangku iki mengko bakal batal ora sida nganake Sajirajasuya. Wirang apa sing bakal tinempuh para Pandhawa kamangka. Kabar wis sumebar kiblat 4, 5 pancer wis ngawuningani yen to bakale Pandhawa duwe gawe geden-gedenan wujude upacara syukuran. Yen to pancen syarat lumadining Sajirajasuya kudu nganggo sarana mateni ratu sing hambeke angkara murka. Mara gage tudono ratu ngendi jenenge sapa? Werkudara dhewe sing bakal mateni. Semenia sakwetara Gusti sing bakal paring pituduh tumrap lelakon iki, Yayi. Kadangmu padha larantena becik, besok aman demo Paris. Basaron tawang ing para wakti, tinumpas iku pangawak Pandhawa. Prataruna Angutiya sanes karo mongko sakuning dumati marsudi ingkang rong Abit kula ingkang sowan bisane sembah jadraten ana. Amit pasang Kalimantan bek pisamanan kula sinabeta ing Iloduni dumalaing tawang tuwang pangapunten ingkang agung
Kula ingkang lemah bengkah nyelo-nyelo marak mangarsa wonten setinggil negara Ngamarta. Nyuwun sewu, Sang Prabu, panjenenganmu ki sapa? Saderengipun ngaturaken pangapunten, awit kula seba tanpa tinimbalan drajak-drajak minggah wonten ing setinggil negara Ngamarta menika. Nyuwun sewu, panjenengan ki ratu ngendi, jenenge sapa? Kula menika ratu sing isih Jaka, ngoten. Urung duwe bojo nanging kula niku ratu sing sugih. Ya sugih bondo, ya sugih bandu. Sugih bondo tegese sugih Raja Brana, sugih bandu tegese sugih para wadyabala. Kusik to. Asmane panjenengan ki sapa? Lah inggih. Kula niki dereng gadah bojo. Jenengmu sapa? Oh, tanglet jeneng to. Oh, ratu ra duwe tata krama. Drajak-drajak munggah setinggil jebule kupinge bosok. Nggih. Menawi paduka tepung kalian asma kula Nalendra saking negari Argabentar. Nuwun inggih jejuluk kula Sudyamastani, kula pun Prabu Hamsa. Prabu Hamsa nggih. Nyuwun sewu, kula kepengin mangertos sing jejuluke Prabu Puntadewa niku ingkang pundi? Prabu Puntadewa iki ya panjenengan ingsun iki. Alah dalah, kok ora cocok karo kondange piye to iki? Jarene Ratu Kondang. Tiba gabrus sandung jegluk anggerana terop dalange Puntadewa. Titir lor dalange Puntadewa, titir kidul dalange Puntadewa. Tak kira nak wonge gagah pideksa. Lah kok bareng ketemu nyuwun sewu, mecece kaya wong cacingen. Nyuwun sewu niku. Ya ora apa-apa eneke ya wis ngene iki. Kresna, kula wonten dawuh kok Prabu. Ngantem ndase wong iku hukumane pirang taun? Sabar to, sabar. Urung-urung kok wis nesui ngopo to? Tembunge agama innallaha ma'asabirin. Wong sabar kekasih Gusti Allah. Ah, kene ya mudeng lho. Jenengan duwe sedya kang ngendi dene prapta ana ngaten. Leres nggih, punika sinebut negara Ngamarta nggih negara Ngendraprasta niki nggih niki. Iya. Iki negara Ngamarta ya kraton negara Ngendraprasta. Banjur kersane Prabu mrene. Ngaten, mugi kawuning ana. Negari kula Argabentar ing ripalenggan sakmangke nembe nandhang pacoban saking Gusti kang ngakarya jagat. Nurige wujudipun pagebluk mayangkara, awising boga lan wastra. Kula antuk wangsit saking dewa negari kula saged paluya jati-jati teman nirmala, saged pulih kadidene wingi uni. Waton linenggahan wujudipun pusaka ingkang naminipun Jimat Jamus Kalimasada. Kula tokak takokke wong sapa sing duwe wujude Jimat Jamus Kalimasada ndak enek sing roh. Bareng kula buka Mbah Google. Lah niki. Tinemune jebul Jimat Jamus Kalimasada mboten asanes sing kagungan namung jeng ngandika sinuwun Prabu Puntadewa. Pramila kula sowan dhateng mriki nyuwun sewu badhe nyuwun ampilan. Ngono Sang Prabu. Nggih. Menawi kula dipun parangaken ngampil syukur bagi jumurung. Ning lek kepeksane kudu dituku sarana dhuwit sisan gawe pira regane Kalimasada tak tukune Kalimasada kuwi mau ora usah nganggo nyang-nyangan langsung kula bayar kenceng. Menawi dhuwit kula sing kula beton iki kirang mengki kirangipun saged kula kentun lumantar transfer ngoten. Pripun? Disilihke napa diloske pisan didol teng kula. Iki sing bisa nyauri kowe ya Di.
Bimasa. Niki sinten? Jenengku Werkudara ya Bimasena. Wis tau roh. Nggih, nate mireng asmane ning nggih nembe niki ketemu kalih piyayine. Ya, syukur bagi sewu. Kowe tekan kene. Kowe tekan kene arep nuku Kalimasada. Nggih. Pinten regane? Badhe kula bayar kenceng, badhe kula bayar kontan. Tenan leh arep nuku Kalimasada. Estu. Diwas kebeneran, pancen wis pirang-pirang dina iki Kalimasada lagi tak tawak-tawakke wong padha ora ana sing ngenyang. Kowe tekan kene, mula kebeneran Kalimasada pancene arep tak dol. Lah dalah, ra apa? Estu panjenengan badhe ngedol Kalimasada. Ya, mula kang saka kuwi. Yen kowe arep nuku Kalimasada, kowe kudu nuhoni apa kang dadi syarat-saranane. Syarat-sarananipun menapa? Perkara nyang-nyangan regane Kalimasada aja ning kene. Lajeng entenana ana tapel wates negara Ngamarta. Lan aku njaluk paseksen. Menapa paseksenipun? Nggonmu nyilih Kalimasada kudu mawa paseksen prajurit segelar sepapan sing sikep gegamaning ayuda. Loh, paseksene kok dadak prajurit segelar sepapan? Gelem ora gelem syarate ya kuwi. Nek ora gelem Kalimasada ora tak dol ning kowe, ning tak dol ning wong liya. Negara Ngamarta. Teng mriku mangke nyang-nyangan regane Kalimasada. Kok mboten dateng mriki mawon nyang-nyangan negara, nyang-nyangan Kalimasada. Engko aku ora iso njumuk bathi. Wis kuwi wae. Syarat-saranane. Siji, entenana tapel wates negara Ngamarta. Angka 2, prajuritmu samaptakna. Nggih, cekap niku cukup. Nggih, menawi kalilan mekaten, kula madhal pasilan. Kula tenggo wonten tapel wates Praja Ngamarta. Sinuwun Putadewa, kemareng kula nyuwun pamit. Iya Sang Prabu aja ninggal duga lan prayoga. Raden Werkudara kula nyuwun pamit. Ya sing ati-ati. Sedaya ingkang sami lenggah, kula nyuwun pamit. Ya ndang minggat tak dongane lepas paranmu jembaro kuburmu ya. Teng Kresna kakangku. Kepiye Yayi? Apa Hamsa saka negara Arga Bentar iki mau sing calone dadi kurban tumbal sesaji Rajasuya? Dudu. Hamsa iki mau mung dapur duta, mung dapur utusan. Dene sing ngutus ya kuwi ora ana liya kejaba Ratu Magoda jenenge Prabu Jarasandha. Lah Prabu Jarasandha iki bakal nganake wujuding upacara sing jenenge sesaji kol. Malah dina iki Prabu Jarasandha wis kelakon ngunjara Ratu 97. Tegese urang 3. Lah sing dadi jangkepe ya kuwi siji Yayi Aji Ngamarta, 2 panjenengan ingsun pribadi, lan sing angka pungkasan Koko Prabu Baladewa. Edan aku go melu etungan Kresna. Nuwun inggih Koko Prabu. Kowe lah ora omong mau-mau kowe. Ngerti ngono Ratu Hamsa ning kene tak gecek dase mau-mau. Sabar Koko Prabu, sabar. Yayi, Gusti tegesipun sampun paring pitedah. Gusti sampun paring pepadang. Baya sinten ingkang dados tumbalipun sesaji Rajasuya? Koko Prabu, kados pundi Yayi? Sawarga ngasih rajan momongso bareng Koko Prabu murih prayoganing lampah. Nuwun inggih. Kula badhe ngurumiyine lampah budidaya murih jangkeping syarat-sarana sesaji Rajasuya kala mau Yayi. Sumangga nderekaken Koko Prabu. Bimasena, piye? Pranakan Pandhawa aja nganti keri ya, Di. Yen iki mengko ana moganing lelakon kareben para tarunaning negara Ngamarta sing jumangkah Kang Sarta kemerembyah ngestokke dawuh Kresna kakangku. Gandanya sekar kehadung